ingkang puspita arum kasliring samirana hamrik sekar kadung ngas kandanyo maweh raras renaning driya putraning sunggir bucah gagah Wijasena sena Kunti tali brata ibuku apa nyaket marang Kanjeng Ibu adoh Sunawi caket sun raketake ya semunu tresnaning wong tuwa marang putra najan to anakmu Wijasena duwe ati bungah awit duwe wong tuwa sing kaya ngono tresnane marang anak-anake pasuki nggonmu ngadhep ana ngersani Kanjeng Ibu Sena entuk pantungane Kunti bulan swiji apa anakmu ngate sembah bekti marang sliramu Kunti ibuku iya ndak tampa kan ibu puja pangastune Kanjeng Ibu wae tampanana lamun bisa tak gegemas toya tak pundi nang mustaka tumapak Jaja dadi jimat mengko nak kungkir Wijasena sakwise prayoga ngadhep mbokno dadi keja ing ati kaget penggalihmu putra pirang-pirang tak timbali tanpa kinanten kakang kelawan adi mula aku takon kenangane apa sing mbok timbali mung anakmu sing murang tata Sena apa sak sedane wong tuamu sinuwun Prabu Pandhu Dewanata ibu randhanati bungah nemung tansah membeng sungkawa wong mati ora semanggetuni tangisana sedaya kaping 7 ora bakal bali sing wis mati mbok ya wis Sena apa ibu susah ora getuni wong wis mati Patri tangarca padha kudal sing kabeh menungsa bakal nampa kalbu dulur-dulur nang Citra Manggisan iya ning titenane wong Citra Manggisan wong Kalijasa sing cepak patine iki ana 3 perkara apa siji lalen angger wong Citra Manggisan wis ndek penyakit lali karo bojo lali ora nafkahi malah weke wong liya apa ana informasi saka Pak Uda anak becer-ecer ana rene ning ora dopeni kuwi ana informasi saka pusat utang Mbak Yune omahe nang ngarepe kok lali ora nyarutang tandane wong Citra Manggisan wis ora mati Allahumma amin ya mati ora gelem amin ya tetep mati sing nomor 2 ngantukan lu kok ngono mayit ki lak rata-rata merem ora ana mayit mecicil lha wis merem konangan Israel biasane cok matine rada dhisik sing nomor 3 lungguh lendean aku tetep tak leti mula sinden aja pisanan lungguh lendean nek mati nom eman-eman misake dudane ndak gelayaran
Lho kok ngono? Wong angga wis lengguh lendian Tandaraga wis abot nyangga nyawa. Timbang abot suwanake marang Gusti Kang Maha Kuwasa. Sing dawuh ngono ulama saka ngendi asmane sapa, kitabe apa? Dudu ulama ngger sing ngomong ming Usman Ridho. Tak kira ulama dudu ning ora kuwi ya ngger. Ibu iku susah awit ibu nampa wising Gusti lumantar pasumpenan. Lamun wong tamu sinuwun Prabu Pandutiwanata seda ananging ora entuk jatahing swarga. Sena Wicasena satriya gagah piteksa Gudhe kowak simbar jaja Klereng-klereng lamun angunan deka Pindha klereng ing Simaludra Kunti tali brata ibuku iya Sena anakmu bocah murang tata krungu kabar bapakku seda ora entuk swarga ya Branta adikku iya mula prasetya ora bakal bali nang Citra Manggisan lamun rung iso ngunggahke swarga bapakku Pandhudewanata jagat syukur alhamdulillah bungah rasane atine wong tuwa ora rugi anggonku mondhok-mondhokake najan to amben kataman tak dolke wedhus siji ning kena tak ugemi kang dadi kandhamu Sena Wicasena satriya Pandhawa geneman pisan tak ugemi ora kasembatan gawane mati bagus wong to bakal melu ndedonga saka Citra Manggisan ngger kasembatan jangka sedya kang utama nggonmu bakal goleki swarga wong tuwa pamuji tak jaluk budal dina ingkang prayoga ngati-ati tanyata mangkono sampun paripurna dawuhipun Dewi Kunti Talibrata tumanduk ingkang putra Raden Wijasena gegah yayah sinipi kisahipun Raden Wijasena men katungka suwan sang guru Begawan Durna wonten ing kapandhitan Sukalima ya Resi Kumbayana najan to Raden Wijasena bocah murang tata suwan guru mboten nilar Subasita dina sae mandra Cinanda lakune Wijasena ya dipun tanpa larapan
pangandika kalebet ngudar pangandika ngudar ngelmu kang sanyata limpat ngudar ngelmu samudana pacak pamadyan ning waga manggul tombak mentang gendrewa walah lole kandhak blagudus manyar-manyar selikul dina kumleswel gulumprit gantil buntute henel ora sisip nggonku tulu praptaning Wijasena nger padha pasuki anakku nger Wijasena bener apa kang dadi dawuhmu Durna bapakku ya Wijasena sing teka entuk pandongamu lan swiji apa anakmu ngaturi sembah bekti marang sliramu Durna guruku walah loli kandhak blagudis manyar-manyar ndak tampa engker bekti wajeng pangkang bapa tampanana undi mustaka tumapak ing jaja dadi jimat mengkono sawise prayoga ngadhep wigati apa ndadake bengi-bengi gedarang-darang turing citra manggisan kene bakal takon apa kasus Bang Senturi kedaluwarsa Hambalang lali Nikita Mirzani sapa iku artis kontroversi sing cok ngebleh-hebleh yen ngono kowe sok nonton ora nonton weruh bedane nonton karo weruh nonton ki nglegakake nek weruh ki sak telirapang ora takon kuwi takon apa ujaring Mbok Bakul sinambi wara kabar ndak tampa saka ibuku Kunthi Talibrata bapakku seda ora entuk swarga ki bener apa ora Durna bapakku coba sawangen ning kaca paesanmu walah lole kandhak blagudis manyar-manyar ndak sawangen kaca paesan leh ngilih mak lampir biyen malam Senin nang Dosiarya Mariatun ki nonton tonton Rondiah Mbak Yujuwariah Nurul Titi Mbak Yusolika wong ngatemi Mbah Urip bener lamun Sinun Prabu seda entuk swarga ki pancen bener mula aku takon anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda golek swarga bisa apa ora anak pengen bekti marang wong tua sing wis seda golek swarga bisa apa ora ngono iya aku NU apa ora NU anak NU ya bisa nek liyane mbah aku dudu rombongane kok yen ngono bisa abot sanggane rawe-rawe rantas malang-malang putung aja meneh menungso dewa tak singkirake bagus yen pancen sliramu pengen swarga antamu sing wis sedo anakku Nger Kirna kok Kirna Sena Kirna ke bojone Pariyah Mlahar siji sliramu kudu luru banyu suci Perwitasari loro banyu Perwitasari kanggo apa Durna bapakku kanggo siram jamas supaya resik lahir batin intine wong nek pengen mlebu swarga kudu resik lahir batin tata lahir raup dilakoni ya ngibadah dilakoni ning atine reget gawe ning ngundha-mana marang wong liya nganggep dhewe paling bener wong liya kleru kabeh merongos nang neraka sak baline atine resik ratu ngundha-mana ning ratu raup ratu ngibadah aku ya merongos nang neraka yen wis siram banyu Perwitasari resik lahir lan batin kunjur kepik lah nek wis resik lahir lan batin kan selama inggal-inggal luru kiblat papat puncer siji kiblat papat puncer siji nang ndi panggonane Durna bapakku Gusti Allah dawuh nang Quran fawali wajhaka syatrul masjidil haram Durna pinter dalil Quran Durna pondokan nek wis ketemu kiblatin njur kepik nek wis ketemu kiblatin nger sliramu enggal manengku puja manembah ngibadah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5 syukur tambah qobliyah ba'diyae kanthi cara sedhakep astanira nutupi babahan hawa sanga
Wijasena kudu manembah marang Gusti Kang Maha Kuwasa wajibe sedina sewengi ping 5. Ping 5. Soko ndak tambah sunat-sunate. Aja ninggal wiridane ndak dikira nyukcul. Nyukcul ki basa apa? Inggris. Cara Jawa munyuk ucul. Lho kok ngono? Imam Abdurrahman As-Saqafi dawuh malam yakun fi wirdun fahuwa kirdun. Artine apa? Matur Pak Ki Zainuri. Aku tak ndarani gawe-gawe. Mulak diterangake. Sapa wong ora bisa wiridan, mongko dheweke kethek. Lho kok ngono? Wong aku yo urung tau weruh kethek wiridan. Padha. Berarti nek ora wiridan kethek. Anggonku manembah kanthi sedakep tanganku nutupi babahan hawa sanga. Sing tak takokake babahan hawa sanga ki pratilane apa? Oh, kuwi bolongan hawa cacahe 9 dumunung nang raganing wong Kalijasa. Ora tutup nganggo ibadah gedlarung tumindak angkara murka. Menungso maksiat ming gara-gara apa to? Bolongan hawa cacahe 9. Cara wong Citra Manggisan kok buntet-buntet Pak Lurah, mesti ora ana maksiat. Iya, ning ora ana mana. Nang apa buntet? Njuk bolongan hawa cacahe 9 ke pratelane apa? Oh, pratelane tutuk 1. Iya, irung loro bolongane. Ditung. 3, mripat 2, 5, telingan 2, 7. Sing 2 goleki dhewe. Kapan? Pas adus. Wong wilayah ngisor-ngisor kono. Ambok golekake prek. Kayak ngaji kok prek, malah gune durna kaya ngeyel. Anggonku manembah ngibadah gawe apa? Minta jatahing swarga. Bocah murang toto ngene iki nek donga apa diijabahi. Aja kuwatir, Nger. Gusti Allah kendat kawelas asih tanpa pilih kasih. Ora perlu takon Mbak Isulasih. Bojone sapa? Jaswadi. Mongko wis ngendika nang Quran ud'uni astajib lakum. Do nyuwun sira-sira ingsun mesti bakal ngijabahi. Padang ati utakon sak perkara nang di panggonane banyu Perwitasari telenging samudra. Adoh doyak pamit budal dina iki wong tuwa melu ndedonga saka Citra Manggisan. Kasempatan Joko Sedya kang utama ning sadurunge budal nek nglak wedange ombe dhisik. Ya tak ombene. Bismillah. Wis mau pinggir. Wis legi ora? Blas. Wetang putih kok kon legi ambek pinggire. Apa? Kopi. Kopi apa? Wis tak takoke sing gawe. Ahadhil qahwah alladhi yakhruju min silitil wa. Kowe basa apa? Arab campur Citra Manggisan. Baleni. Ahadhil qahwah alladhi yakhruju min silitil wa. Artine pri? Apa iki kopi sing metu saka silit luwak? Kopi luwak apa dudu lho, Bro? Nek kopi luwak jawabane piye? Naam ya Syekh, tafadhol isrob. Nggih Kiai, monggo enggal dipun unjuk. Ngono. Kowe jawab piye? Kek ora ngombe kopi. Nang apa? Kliyeng-kliyeng. Pamit budal pasir prayoga ngadenaken Wijasena.